Ayo Yos. Was, weh, oh. Oh ya, oh. Oh. Hey, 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 oh. Hey, hey, oh, oh. Hey, hey, oh, oh. Hey, hey. Was, oh. Wayangmu munggul. Woi. Oh, ah. Apa ki? Pisan kas. Ae. Oh, ah. Jos. Pisan kas. Pisan kas. Ae. Jos. Ae. Oh, ah. Ladalah. Piye? Kowe ngono ya to? Dibalas ngene. Kowe ra to kene iki. Kowe ngene ta? Kowe juga itu serat. Heeh. Iya. Mas Yos, Iya. Mas Yos, Tok jumo. Mas Yos kelingan wis duwe pacar. Neng reokan iki imbuh ra apa-apa le. Loh ya ora, wong iki urung rabi ra apa-apa, golek pacar. Menawa aku lah jabung. Kowe gelem ora karo Mbak Jadil-jadil kuwi? Gelem. Kowe sakmene mbane iki pilihanmu ndi? Milih le, milih. Kae. Di. Iki lor dhewe. Jajan jumun. Oh, ndak jumon kon ngadeg tok ning kono. Hei. Sopo kuwi? Lho kuwi wae pembarong Mas Dilapik. Heh? Wamu kon ngadeg tok. Sopo kuwi? Ya. Kowe kok milih iki nyapa mergone? Yu. Ayu. Ayu. Kowe roh ayu nyapa? Tapi piye? Ora piye-piye. Lah iki pomo tak ijolne iki piye? Sing lor dhewe. Nyapa? Pak Agus. Sapa Agus nyapa kok lor dhewe? Iki kabeh iki wis duwe jeneng dhewe-dhewe. Kok iso aku nyapo? Mas Kendus. Hei. Sampean karo Mbak sapa Mbak? Yo, Mbak Belo. Itu waduh Pak. Romantis iku. Romantis gundul itu. Kowe jenenge sapa? Mbak sapa? Iki Bantet. Mbak Nita. Ah, oleh Mas Jessica pilihno sing ndi? Wah, ono amat ku lho. Iki lho waduh tenan. Ndi le, ndi le. Oh iya, padha mlebu wae ya le ya. Mas Kendus karo sing kae. Wah, langsung kuwi to le. Amat deh lho. Wis ora apa-apa wong liyane ngono lho. Lah kowe ndi? Mosok kok Oh iya. Wah, anu ya Wis ora kuwi ya. apa-apa, ora apa-apa. Mas Agus bagiane lor dhewe ya. iya. Kowe? Kae, aku iki. Iya. Oke, yo dijajal. Tung tak tung.